Jadi kowe disetrum dhewe ngoten niku berarti luar biasa. Sino ki duwe anu, apa iki jenenge magnet. Paling mlorot kok. Gila. Benake sik wingi sik lho. Lah iya kok. Kowe iki napa lho ngono kuwi mari aku kilap. Aku tak tukane rokok no. Iso lho sing ndang iki kedanan tenan iso lho iki. Tapi luar biasa kula seneng tenan kali kendawan niku. Jarang iso cocok ngoten niku lebih pisan kok hebat. Jenengan lek sok tanggapane dhewe manja, lek kula prei. Nggih to? Nggih. Wis kompak ben lah cak percil nang iki lho pengendang kok Banyuwangi to. Nggih. Jenengan nggo kok Wonogiri, ngono kuwi. Engko sanu cakno pegatan nek. Ya ki tanggung jawab sampean to. Nggih, siap. Ya ganti artise Madangkara. Ayo, Mbak Pinong dan juga Mbak Dirgita. Ayo. Arum Bali. Yo, codedos. Superstaripun Madangkara yang setiap pentas tidak pernah izin, Winong Nawangsih dan juga Mbak Dirgita Ayu Sarjana Seni dari Tulungagung dan Kediri. Karena kan kita kan tidak pernah izin loh Pak, hadiah ini pun nopo, tidak pernah memberi kita hadiah ngoten loh Pak. Urusan apa nih hadiah? Sama ini ora izin melu nyinden akhirnya dibayar. Kewajibanmu wis kok tindakne, hakmu ya wis kok tampa. Loh, mboten Pak, nek zaman sekarang itu ada self reward Mbak namanya. Nah, itu Pak. Apa kuwi? Self reward itu hadiah untuk hadiah. Ya wis. Dengan pemimpin toh Pak, pemimpin grup. Dengan dalang kula sinden gitu. Jenengan sekali-sekali niku memberi hadiah kepada sidane jenengan. Oke, kumpulne beres. Sok minggu tak golekne beras kabeh. Beras? Beras iki bodho lho. Lah iki kan sok minggu dino iki lho Pak, napa? Ya ngono tanggapan ngene iso ngene hadiah. Lho, Terus aku oleh beras iso khusus Winong karo Dirgita sing masang aku dhewe. Seto Pak, kita kan sinden, tugasnya nyinden. Berarti kita kan yang menyanyi gitu Pak. Berarti ya mau lho nang sawerane saka Pak Wakil Bupati mau lho kudune iki ya diwenyak dhewe. Mau digowo dhewe. Digowo dhewe. Nek kok dalane cekel. Wah, ini tak andi. Kowe ora ngerti, ning Nganjuk ya, Kyai Sepuh wis paring dawuh. Yen bar jam 12 bengi, cah wedok nyekel dhuwit ora ilok. Lah kenapa? Ora pantes. Dan apa Pak? Mut bangan kowe gombel. Loh, Pak, itu tuh tegese ki jenengan niku amanah, Pak. Mosok sampe Pak Wabub kan kesini nggih. Anu niki disalurkan ke sini gitu. Pak Wab, mau ngendika Pak Wabub ngendika ora ngerti to kowe. Kane masrake Pak Dalang niki mboten kangge sinden, ning khusus kangge jenengan piyambak. Napa nggih, kula mboten mirengi. Kira percaya ngono? Nggih. Aku yo ora percaya ya. Ah iya, nggih. Wis bareng ngono, aku mau didung karo kanca-kanca pekrawe kabeh ya. Iya ya, tampa. Ngono. Ya. Aku cedel. Ojo diumumne aku dalam cedel ya. Lu yang bilang Mbak Birgita bukan saya. Hah? Lah kok tanganmu nampa? Lah kan sing Mosek kowe nampa. Lah kan sing cedak kula, Pak. Bendarane apa? Mbak Birgita. Ya karane kae. Oh, oke. Nggih, karena saya niku ngapunten Bapak Ibu kula niku menjabat sebagai bendahara sinden Madangkara. Dadi uang saweran niku masuk ke rekening kula, Pak. Oh iya, menjahat.
Ya iki ditamani. Nggih. Sungkem sik karo dalange. Sak juta lho iki rumah. Kanjeng. Aku dhewe ditamani ngono. Nggih. Didum. Ikhlas mboten? Heh. Ikhlas mboten? Yo nadyan ra ikhlas paling timbang kok lolokne tambanono. Mbok yo sing ikhlas apa? Yo ikhlas wong iki dudu dhuwitku karene Pak Wabu kok yo. Nggih, ngaturaken sembah nuwun nggih Pak Wakil Bupati, Pak Wakil Bupati. Oh iya. Ayo, mulai jalan ngambil tembang sing apik karo. Karena bang apa? Anu aja. Yang hits sekarang aja, Pak. Apa kuwi? Kusuma Wijaya aja, Pak. Iya, nggih, Kusuma Wijaya. Coba diaturake Lintang Nawangsi Mbak Birgita Ayu. Yuk bersama Madangkara Group. Oke.
Terima kasih. Nggih. Ugi ngaturaken sugeng rawuh marang Pak Jono karo Bu Sri adoh saka Surabaya mau njagong ning Jombang bablas